Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sagunge perlengkap para tamu yang satuhu kinarmatan, para hambong tamu, para pamong pangbating praja satriyaning negari. Engkalo dengen siang dungkap sonten menika kula sakadang campur sari ringkes avita. Nuhun dawuh tinimbalan saking Bapa Suwino kalian Ibu Tasikem engkang saperlu netepi darmaning ngasepuh. Nggih menika ngemaken putranipun Hasesilih Bagus Sarwono engkang sampun kajatuh krami dening Roro Ayu Vena Ardita putri saking Bapa Turna kalian Ibu Musrini. Mugi-mugi temanten sarimbit dadya temanten ingkang sakinah mawaddah lan warohmah. Sagungi perlengkap para tamu campur sari ringkes avita. Kalau dengan siang penika dipun sengguyung Triwidawati atau tiga penyanyi ingkang samangke badhe kawula taruken setunggal mboko setunggal sagungi perlengkap para tamu. Mbok pilih samangke para kanca-kanca kala muda lan mudi utawi para hambong tamu, para tamu kakung saha putri kanca rewang anggota dapur ingkang samangke badhe request lagu utawi tetembangan kawula sumangaken monggo dipun serat wonten atensi suka kepetruk monggo sesarengan suka pali suka lumantar campur sari ringkes avita. Perlenggah para tamu sugeng lelenggahan kanthi mardu-mardine penggalih lan sugeng kamirsani kiprai kula sakadang campur sari ringkes avita. Arahayu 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 kang samyo pinanggih. Moga sesarengan kita tampi salam pabuko prakadang campur sari avita. Dipersilakan untuk berdiri semuanya. Ada Mbak Dian, Mbak Putri dan Mbak Sekar.